Iki prosesnya milo sik pancet ya lur ya. Kalau tak sepil loh. Sik lidah sik banyak. Iki kok kari nomor tanggung milo lur. Kalian kok jam 12 wis mari. Anjing hitam kok jam 12 pengen kok kasih lemane. Kok tak bingung mana nek pas wae hitam terus wan baru. Kita wis sesuk tak kepineng. Iki milo sik lanjut kari nomor tanggung 3738 3940 ya. Oh ya ngono ya lho ya. Iki polahe sik. Sik isuk aku kate sarapan dhisik ya rek ya. Assalamualaikum. Aku gak kok enek tak sebut-sebut itu kok dibanyak oleh dhewe. Gak